Hiburan lur tembang koyok Jogja istimewa. Mangan tempe rasane koyo mangan lawo sate, senajan saanane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu, ra usah mecucu tresnaku ro kowe ra bakal tak matu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung, tak berjuangke tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe, gelem nopo opo anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe ojo sumelang tresnaku ra bakal ilang, ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Asik-asik mangan tempe rasane koyo mangan lawo sate, senajan saanane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu, ra usah mecucu tresnaku ro kowe ra bakal tak mati. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung, tak berjuangke tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe, gelem nopo opo anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe ojo sumelang tresnaku ra bakal ilang, ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe, gelem nopo opo anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe ojo sumelang tresnaku ra bakal ilang, ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa.